Aja leh guyu nek nyanyi lagu gak entuk guyu lho ya, sedih lho. Dek kan takok lagune sing piye? Sudah kehendak. Ya, cus. Mama agak dibayar kok. Aku ape bon kok. Ayo aja aku ape bon kok, yuk. Gak diweki kok. Ibu ya, Mol. Lemari payu deh. Yo.
iki kangening ati weki utuh ya, tapi langsung lanjut aja ninggal katresnan gitu nggih, ben gak nganu mandek-mandek ya. Cukup semene anggene kula sak kanca Casiber nggih, Bu Sujar, Pak Min. Kula aturi niki sing pungkasan kalih ngrati Gusti Putri. Nek wonten klerune kula, nek wonten kurange nyuwun pangapunten ingkang kathah, mugi-mugi berkah barokah rezekine sak keluargane Pak Min ya. Kangening ati utuh ya Mas Ari ya. Heeh. Ayo Bos, nderek nyanyi Bos. Kok iso panitia aja. Mas digawe kok panitia iki. Lucu sampean nih. Apa enggak? Pianius. Oi. Bocil. Monggo mangurusi mawon nggih.
Lah nggih. Penake ngene kok digawe ribet ya, Pak. Besok kowe man. Mboten napa-napa, Pak. Aman nggih. Upami niki wonten sing nyuwun tambah mboten napa-napa, Bu Jar. Mboten napa-napa. Nggih, wong gadang. Tekan kene, ya Allah. Kok gek ponakanku dhewe. Lagune napa? Ya. Mang yo ninggal katresnan barang kok, Mas. Ya telu langsung ngono ya. Yuk, monggo memilih setia. Istri setia, maaf, istri setia ya. Istri setia malam terakhir ngomong kasih ninggal katresnan. Cus. Iya, siap. Matur suwun nggih, Bos. Muga-muga kathah rezekine. Amin. Lah iki sing kawasan ayo tong, tanggam do gelutan tong. Ayo. Gawe yo. Istri setia. Yuk, Me. Utuh-utuh lah, Mas. Are you ready?
Dung ding dung pak dung ding. Majunya. Ayo Menyo. Cantik ya. Yuk Mas Ari malam terakhir nggak pokoknya saya ninggal kadresan yo. Pokoknya setelah ini kabeh pokoknya gimana ya. Terus ada yang mau nyanyi nggak bosku? Nyanyi bos. Pagi. Malam terakhir ya. Yuk coy. Hey. Sayangku aku dalam di aku. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti.
katresnane jenengan disawer Bapak nggih. Oh demi iki lho, ninggal katresnan Mas Ari nggih. Ya. Gentenan iki lho ben Nggih, disawer. monggo ninggal katresnan. Ben Mas Rokem iki lho Pak sing nyanyi ya Pak. Bersama ya. Pangeran Dangdut. Pangeran Jare tukang syuting malah kaya Pangeran Diponegoro jare. Dadi lakon lho. Kulo idolamu nang ngarep kabeh, Kim. Alah mama iku kok durung ngantuk to mama. Ngantuk malah ra didelok weng. Yehe. Satu lagunya ada Ati Kesiksa. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ayo. Doro Putri kok nyanyi ninggal katresnan. Jujur bareng-bareng nek. Nangis sakron Kamera, Pak. nalika siramu ninggal aku. Bos kurang nyawer rugi. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wengi mugi-mugi Gusti ijabahi sok penanggonmu bali iso kumpul kaya doe nguni. Tautono windonono pokoke tatu siji nek ing pucuk ing tresno pelong nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Ojo lali kawalengku ku kemono nimas janji-janjimu aku kang setya satu kaenteni nganti saelengku. Tak sogo, aman ngeri. Sogo.
Spesial satu lagu kita persembahkan mergo waktune yo jek dawa. Mas Ari sak lagu Mas nggih. Spesial nek jalukane emang aku gak iso, ning aku tak nyanyi dhewe lagu dangdut tapi. Kehilangan Mas Ari. Mas Ari. Halo Mas Ari. Abdi-abdi tak keparangke istirahat. Ku tahu rumus dunia, semua harus berpisah. Tetapi ku mohon, kuatkanlah. Kita persembahkan spesial untuk tamu undangan. WM Audio spesial untuk seluruh warga masyarakat Ronggo Jaken Pati. Ku
ngene ya Kang Mbok. Aku iki kelingan nalika jaman ijih cilik. Aku karo kowe sih cilik. Jaman semono Kang Mbok lawan aku dodolanan golek-golekan sapa sing mengkone kalah sing goleki ngono kae lho Kang Mbok. Ngono kae, iya iya. Ning kene Kang Mbok kelingan kok Yai. Yen ngono ya enggak diwiwiti. Ning janjine lho ya. Janjine sapa sing kepiye? kalah kudu goleki. Ayo mesti sapa mengko sing kalah ya kuwi sing goleki. Wis ayo. Loh, Kang Mbok kok kalah to Yai? sampean kalah Kang Mbok. Nek mau licik lawane. Ora kok licik, pancen kasunyatan sampean Wis, wis. kalah kok. Yen ngono Kang Mbok sing meneng kowe sing delik. Nah, sampean janjine merem. aja dodol lho ya. Ora Kang Mbok. Wis, tak delik. Sapa durung to Yai? Kowe iki ning iki aja ado-ado to. Janjine mau ora ado-ado to Yai. Kok kowe ora ono. Iki mau ya tak rungokke benang grele ning oman iki. Lebaran tak Juru putramu sakloron Dewi Chandra lan Rogi mono iki mawon dolanan. ibune Iki kados pundi ramanu? saiki tatanan ing Praja Gading Kencana saya rusak sak sedane Sang Prabu Darmaja sing kudune dadi ratu kuwi Pangeran Susendor ning merga saka kamurkane Pangeran Heru Sariman teng dheweke uga kepengin dadi ratu satemah Pangeran Susendor iki dialap marang patine nganti ninggalake ing Praja Gading Kencana. Lah iki sing ndadekake jroning pamikir aku kelawan Prabu Heru Sariman diwenehi pusaka ligan kang supaya digolekake warangka. Mongko rangkaning pusaka iki dumunung ing kepatihan kang kena diarani kayu cendana sari kang apelet putih. Menawi ngaten Kang Mas. Cekanipun Pangeran Heru Sariman putus panjenengan kedah merjaya ingkang putra Rogi Kang Apa Mas. kaya ngono? Ger senap. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Ibu, Nggih Rogi. kula sampun mireng sedaya ngendikanipun panjenengan. Napa kapara leres panjenengan dipun utus kalian Bupati Sariman ingkang kedah mejahi dhateng kula. Ya. Pancen ora kleru. Ger Pangeran Rogi merga kabeh iki mau Prabu Heru Sariman saiki sing jumeneng ratu iki ngerti bab ompati yen tenane sira iki dudu putraku dhewe nanging putraning ratu ing Gading Kencana Sang Prabu Darmaja sing digolo-golo besok sira kang bakal lintir kawibawan. Bener nggih. Sak sampunipun panjenengan ngertos kula menika calon ratu wonten ing Gading Gading Kencana. Napa panjenengan tegelan mentala mejahi dhateng kula? senajan sira iki dudu putraku dhewe nanging wiwit ponang jabang bayi nggonku ngluwentak lawan sira. Aku uga ora bakal tegel lawan sira. Matur sembahipun Ora Prabu Heru Sariman menika ngupati kalian Kanjeng Rama. Goleki Ya. ramane. cilaka. ngene, Dole. Kowe kudu
dininggalake saka dalu kepatihan. Golek ana sedulurmu Susendor ya. Nuwun injih. Mas Patih sing bari Ana apa tumunggung nika niku sampun nabi dawuh kersanipun Kanjeng Sang Prabu Hersariman napa sampun dika estaaken wis ndak tindakake. lah kok ora disusah Ora nangis. Ki mau ya lekas wae Yo lagi nangis. wae luntas nangis. Kehilangan anak kok ora nangis. dari kersih sampeyan aja ngapusi aku iki tukang ngapusi wong kelangan domeng grimet lagi goleki apa meneh anak alah nangis ora ana sedih blas ning ngapusi wong kae iki ora ana tatu kae ngapusi ya ora ana tatu gane pateni mawon Ampun ki Sang Prabu. kowe metu tape bojo kowe kendaraan yo piye iki kok gagal iki lekut koyak mawon Yen sampean ora tak berada tak gawa mlayu lakon sampean diprawoso karo Bupati Sariman. Mesti wae koyo ngono. Aku matur suwun banget ya, Nyai. Kae saiki dina kahanane awak dhewe koyo ngene. Piye cukup? nek boten salah dika Kanjeng Raden Rohim Menika leres kula Raden Rohim. Gusti Putri Chandra Ije menika leres. Bali panjenengan menika sinten? kula juru taman Jomo Juru Taman Jojo. Jomo nggih Lajeng wonten kawigatosan menapa? cetane kula iki mase almarhum Prabu Darmaja ning etok-etok dados juru taman tugase kula nyelametke Partisara dawuhe sinuwun Prabu almarhum Partisara kon menehno wong sing pantes dadi ratu lan wakile ninge kula sing pantes siji Pangeran Sendor wakile Raden Mas Rohim nggih sampeyan ning mergo kepatihan dina niki dikepung karo Raden Sariman ra ngoten to Menika leres. niki jenengan tampi Partisara sampeyan tak suwun mlayu dedemitan goleki Pangeran Sendor nek mpun jenengan aturke sampeyan blakake critane terus nek saged sampeyan karo Pangeran Sendor sing kudu bisa nglengserake Pangeran Sariman Dados kados mekaten. nggih Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Partisara menika badhe kula aturaken kalian Pangeran Sendor. sak mentawis Gusti Putri mengki ben kalih kula tak jatuh Ngaten. nggih Hati-hati ya, Aku Nyai. njaluk pamit. ayo nggih Kang Mas Pangeran Sendor Kang Mas. Rapangkling aku ngerti kowe si Rokim. Pancen bener ra kleru aku ya Rokim Sanjaya. Lah kowe kok iso metu kok nggone temen komputer nganti tekan kelas kene ku perlu opo? Nganti
kene. Bisa kayak jasmani aku. Nganggo cengkok ngono lho. Cengkok. Nganti aku temu kono ing tengah alas kene mergo aku lagi wae ketemu kelawan wong tuwa dukun. Dukun sapa? Dukun mandi pokoke. Oh, sing dadi juru taman ing Gading Kencana. Leres. Iku pamanmu sing paling tuwa. Mula kowe diweling apa karo paman Lo Aji Asoko? Ora aji saka. Ndak sing dadi aji. Ya bener sing dadi aji ning jenenge mang Juru taman. Juru taman. Nek juru mudi ora kancane Kang Rosmin. Wes pokoke aku diwenehi nawala Partisara iki keng supaya diaturake kalian Pangeran Sendor. Gorene tak tampanane Partisara ing Gading Kencana. Sakwise mbok tampani Partisara iki aja nganti uwal saka tangan. Ora bakal tangguhan iki kanggo tandha bukti iso nglengserno karo Pangeran Asur Sariman. Yen nganti nawala Iya men mbok kene sok apa ngono tak kampanye mbok geret terus. Loh, sapa kae beretuk? Tegese mergo awis saking ego kula lan sangga yuda sangga pati niku sampean dipun jlomrongaken kalih Sariman. buktine apa kok iso do teko kene kabeh iki? Yen bukti niku sing beto niku Surti kalih Sumi. Surti Sumi abdiku. Nggih. Bawonen rene. Sampeyan kok seksi. Piye Surti? Ya kula nyuwun pangapunten yen kula nganti kalih panjenengan saged kula pun masih yen kula salah niki. Buktine Sariman. Kengken kula. Iki bukti apa? Kula jaluk iki tanda tangane Sariman. Perjanjianmu karo Sariman Nggih kabeh niku karo sebet-sebete Sariman. saksi hidup. Ono wis pani kowe dadi seci. Panjang urip. Ya, Kula pun urip. ya ora apa-apa. Ayo kene pripun iki? Ngene. Tanda bukti iki tak pasrahke karo KPU. Udah. Wong iki. Paman KPU sarene kabeh kawulane Sariman sing dukung Sariman empun ngertos sejatine. Niki bukti hitam di atas putih para sebete Sariman ugi Sumi kalih Surti. Menika Partisara ingkang dipunaturaken kalih Dimas Rocky. Kasih ya. Asli. Nek boten asli jenengan icipi riyen. Mentem ta ora? Tegese asli iki Ya. apa-apa. Dan iki kan lho. Asli. Oh iya. Asli. Pak, ini pun sikap bukti. Kasusnya pun sikap iki. Nek wis kabeh wis padha. Demo mawon. Apa? Demo Demo. Sariman. Ya. Demo Sariman. Iki piye topi kok ngene? Apa minggat? Aku wis ra rakyat, rakyat kudu minggat. Ngene ae, Ndoro. Kula lepet gede kencana pikane ra kepenak. Ora minggat mawon nggih. Lah kancaku sapa? Lah sampean gua ora ora tak minggat yo. Ayo. Ya lah.
sana itu. Ayo minggat, ayo mi. Lah kok enak minggat-minggat. Bangsane. Man Sariman. Neng ngarep melak wis tak kandhani. Dadi ratu aja adikang adikku ngadi guna. Pepuntone wong-wong kabeh ora sarujuk kowe jumeneng ratu. Iki apa jeng apa? Lengserno kowe. Lah kok ape ngopo ape mlaret kowe kuwi kok iso. Man, bengi iki esuk iki gelem ra gelem kowe kudu lengser. Mergo iki wancine. Lah, sampeyan tak omongin ora ngadeg, ayo do minggat. Lah nek wis dilongos ke driver, sampean kok metu barang dan barang wis. Ingkang gabdah wenang Pangeran Susendoro. Oh, Lho monggo. Monggo jeng pangeran, monggo jeng pangeran. Aku bakal menjati dina. Aku ini pun dikit wis ora kerasan. Adikku Sariman lho ndasem dhewe. Lho ndasem. Mangke rupiah. Enten laler. Iki kok tak miki. Kowe dadi ratu ning sak menang-menang. Kabeh aturan mbok eleh kabeh. Kowe gelem mundur apa didemo wong sakmene. Yen kowe kabeh kepengin aku mundur. Oke. Obroke nganggur. Tenang aku. Obroke nganggur. Kayak yo embah muring-muring sik. Ora iso. Kudu ana bukti langsung ngono. Nah, aku kutluk. Nah, kok ngayal kesuwen ora barbar. Ora jauh wis wong sesuk. Iki jenenge wasem kobong. Ora iso. Ora. Kowe kok nggawa grab barang iki kok. Man. Iku lho wis apa? Kowe gruduk Kanjeng sapa Mang? Sang Prabu Sariman. Ya. Kok kon laser buktine apa? Saksine sapa? Lah, iki lho. Ngene iki lho, jane ngene iki. Aku Kanggo. Iki KPU-ne ben kanggo. Lah, gandeng kula mboten gunake. Kok tak mantuk mawon. Tanjit. Pi sorti. Tanjit. Dicekeli ti. Pengkhianate Iki ta. urusanem ti sorti. Iki kawit mau. suwunane Mas Rusmin karo Bu Sujar. Iki apa? Pengkhianate kecekel kon gebyur banyu di. Yen kowe kepengen bukti lan seksine paman KPU sampean wacakake buktine. Kene yo aku duwe wos lah aku pengen. Kene ana kanggone. Lho, rada maju. Kanjeng Pangeran Heru Sariman. Aku tau janji, yo. Nek wis aku duwe bukti, duwe seksi, bareng laser kowe saka keraton. Buktine apa? Buktine iki. Tanda tangan hitam di atas merah. Jukono banyu 2 ember, Dek. Dicek. Ora. Penoto. Diwaca ah. Yo iki piye ngene? Akon. Oke, sayang. Balaku. Bon. Piye delengen? Tanda tangan jenengan. Nah, Iki kabeh ora kanggo. ora kanggo piye? Iki sesuk ijen dinggo. Nek aku durung roh surat kekancingan lawang ning papan. Lawang sapa? Layak. Kekancingan layang lawang. Lawang iki. Kekancingan. Kekanci. Layang kekancingan. Partisoro. Sertifikat. Partisoro. Artisoro. Sing asli. Waca. Pengen bukti kon macakno. Iki wis jam piro? Jam 2 luwih. Kurang sithik nyo. Aku ngombe sithik-sithik. Oh. Nah, asline apa? Asli. Polos. Aja campuri. Padahal ora nek apa-apane. Yo. Layange tak macane ya, Man. Ora badal. Layange tak wacane. Kena. Bar kok. Ora 5 menit. Oh, mangan omongan keliru kok. Lah lu maca kok ayo-ayangi lah. Baleni. Ya, waca. Iki layang tak
waca nek mnimbul. Mereka kaya balik-balik kok. Layu manggolo kok. Ayo balik-balik kok waca ra iso weluh. Etak-etake leke muk, to kau jujur. Ya, Wis percaya? sampean waca. Wis percaya. Aja gampang percaya. Percaya. Percaya tenan? Nek ngono kowe medhun saka singgasana tahta. CEO yang menyamar iki. Apa barang kentongan iki mau? Kabeh para kawula gading kencana. Nggih. Senono najana kadangku Sariman kuwi wis salah ning ngakoni kleru tak gawe enteng hukumane. Ben pindone sing gawe rese uteke kok kono. Cekel. Sontoloyo Sisi banyu. Ayo telepono Pak Kunjaran. Ayo telepono Pak Kunjaran sinuwun. ya wis endang melok bar lah. Bocah angger sing kudu do ndagakenan ngeloni bojone ya meniki. Dintene adine lho kok. Kabeh kawula seksenono. Nggih. Dina iki Sariman lengser saka keprabon. Gentine Pangeran Sendor sing dadi ratu ning kene gading. Kabeh